Apik. Pondok ketau niki. Sore, Pak. Sedulurku ki pancen nyenengake tenan. Pahanan ngene iki. Apa meneh kuwi sedulurku lanang sing nglumpukke kanca-kanca pandemen seni iki. Ning tak pepuji muga-muga bandane iki sempulur karo nang anakku. Iki sesuk kowe tetundang meneh lho iki arep benake sesirah. Krungu kabare wingi sore crita karo aku piyambake iki. Crita nek dheweke kuwi duwe gawean sing kudu sampean-sampean iku sing kudu nantang. Ning ya niku mungkin kula sing aturke sampean ya kudu prisa kalih kula. Apa njuk wong wis ngandhaki kok yo ndake lah ya. Dirasake omah-omah kok. Ribete wong omah-omah ning gotang ki ngene iki. Esuk yo ning dhewe. Anduwe anak siji wis. Nek unine ngono ki gagah gedhe dhuwur lanang. Paning ora ana dongding, ora ana dongding. Ana-anane perkara. Pak. Cek kok yo, Pak. Ayo ngene iki. Aku ki nganti gumun biyen iki mbokne iki jamopo. Kowe tak pak ngono budek apa Pak? Iya aku kuwi kok. Aku ki ana nesu. Apa jolo bangsamu men kowe iki iso nesu? Bapakmu iki yo iso nesu. Iso nesu tong. Perkara lima urung rampung kok wis gowo perkara meneh. Apes temen awakku kira memang lecur. Apa kok ngremo aku yo tok piye. Ora sembot nek tajahe kok rong piring. Apa kok pincang? Aku kan kondoro bapak. Wah, dadi bapak mendorong mripate nang cocot. Weh. Atere bapak. Aku ki nek nyawang kowe iki aku ki nek nilo ya guyu Pak. Aku kowe ngopi kenang opo kok dadi trekae Gunawan iki wis. Wis Sen yo sedulur kulanake njaluk kon nyupiti meneh kok kae iki. Oh, supiti wae Pak, jare Pak. Oh, sisan kene hukum ora sampe lho aku sing tangkap. Kok ngesake wong atine Pak. Lah supiti tak yo kepiye? Ulung ganti kok. Pak. Kok wingi ketok ora rada kriting iki. Ae Koetan. Oh. Ayo ndrek-ndrekane Gunawan saiki sing ora. Ayo tak kandhani jane wong iki ora tak kenek-kenek.
Apa? Tua-tua yang suatu tadi Pak Herman. Ayo kaya kowe. Tak matur Bapak oke. Arep kandha kepiye? Kandha sing tenan. Aku tak seko ngapal. Seko ngapal. Wakmu waras to, Tuan. Pak Tinggolo. Waras. Alhamdulillah. Ayo, wis 8 dina aku ora ketemu. Wis apane ketemu nang Tegal. Ono teko aku mulih. Ora ngene, Pak. Ngopo? Aku ki nang ngampal ki kok reko-reko kadang aku wis dimoso to, Pak. Ayo, kowe wis gerang semono. Itu, tengok ngene to, Pak. Tak puji. Tak puji aku tak karo tak konco. Tenang lho iki. Tenang. Ya wis, Pak. Iya. Aku ora wis kenging omah-omah to, Pak. Heeh. Iki mau terus Terus aku kan Aku kira anu Pak, karo cempluk. Seneng karo cempluk. Kowe iki seneng karo cempluk. Kowe iki seneng karo cempluk. Yo pati cempluk iku ndang ayu. Cempluk iku ndang ayu. Lah ya ana karune to Pak, nek aku ki kepengin nglamar cempluk. Ya iso bener. Ngerti aku nek kowe iki wong lanang sing kepengin duwe bojo yo jujur. Mbok yo nyang kuyung kok kepiye kok mah ngenani. Aku wis saking lene omong wong ngono, pengen dijemput aku bojo. Ora oleh, Pak. Ora oleh. dipek dhewe ngono. Wah. Malah aku ki keplake wong golo aku ge pincang ngono, Pak. Ayo, Pak. Saiki wong ngono dilaprak, Pak. Wakmu ki ora. Wakmu ora bakal. Lah. Iki lho ana. Sikil aku kabeh. Kenapa? Paling-paling kuwi ya trekakmu dhewe. Aku percaya nek awakmu nggolo kuwi tresna karo Tresna ya tok temblung kabeh bojo. Ora minggu Pak. Wau teplake bar kuwi nek ora trimo omongno bapakmu. Aku ora wedi karo bapakmu ngono kuwi, Pak. Ya ora bakal ngerti, kowe ngerti to. Awakmu nggolo karo aku ki sedulur. Ora bakal nek wedi. Kok sedulur kok dibagi. Ora nesu, Pak. Ditantang wong golo ki. Karo sedulure ya. Nek karo sedulur kuwi karo sedulur kuwi sing akur sing rukun. Iya. Oh, lan iki. Aku ki kamar. Iya yo ki nesu. Ditantang wong golo. Wong golo lan ngono kuwi, Pak. Ngene kepiye wakmu? Nek bapakmu wani kon rene. Bapakmu ku kan warak surat bangsat burung pegat. Rompang-rompang kaya celengan gede bodong. Perak-perak lirik. Gawe minum tahu. Wakmu golo ki muni ngono kuwi. Wedok parah. Toki Jawa wedhus. Mana Jo?
Thank you.